Dengan Gria sinten? Oh jenengan. Nggih. Sugeng Rawuh, Pak Genjer. Nggih, Bu. Oh niki dalem jenengan. Bisa. Pemain gini jenengan. Nggih. Ngaston apa jenengan? Bangunan, Pak. Nggih. Mlebu ento mboten niki? Monggo. Sare tunggu di. Niki. Nggih. Niki lemahnya tekan mriku. Iya, tekan mriku. Batese niki napa mriko? Niki. Kamar mandine? Pinjam mriku. Pas kamar mandi. Mandi lawan bal-balan kok. Ya. Nggih ben didandosi nggih. Nggih. Nah, kula njaluk tulung ke Bu Lurah, tanggane diajak bareng-bareng. Nanti nggih. Terus ya pun mengke bisane manut mawon. Nggih. Wes kepen apa tinggo nasa. Nggih. Karo kang nggih. Nggih. Amin.